Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten pepangge malih partu besar dengan midosa tempat sampun pentas mulai jam 12 nggih. Ketutupan kula supe setengah tahun. Sekar Mudojoyo. Mulya Sekar Mulya Joyo. Sekar Mulya Jaya Indonesia. Alhamdulillah saking panusan barengan Sekar Mulya Joyo sing berasan ugi warga masyarakat. Jadi dari hidup sore hidup kekabian itu sabian. Ini dari papringan buku sabian. Wonten dinten setungkliwon mulai jam 6 manuk panjat tansah padha muni ganter-ganter kang telodo tondo kang ana tamu tumuju dalem kaki legi dalah ibune legi mugi-mugi tamu saklar go parewon kula jeng slamet ngantos tujuanipun. Wah, aja suwe. Siapa tuh? Alhamdulillah tamu kula seneng gak akan semonggo langsung monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nusewu kula tambah dumateng Bapak sakwarga Bapak paring asma Bapak sinten nggih? Nggih, Bapak kula pinangka maturipun Ngono nggih. saking Bapak Adi Jaya Saputra saha Ibu Lutfi Fatmawati. Ingkang sepindhah Bapak Adi Jaya Saputra inggih punika badhe silaturahmi. Nggih, Ingkang mangka kalih Bapak Adi Jaya Saputra dhateng Ibu Lutfi Fatmawati punika badhe nitipake putrane saking kaki Lendaya. nitipake putra panjenengan. Jenengan iki sakwarga mijil saking dusun pundi? Ijel saking Dukuh Cabean Desa Papringan. Papringan Cabean nggih. Jenengan paring nitipake putra panjenengan nika putra angkat napa putra kandung, Bu? Putra kandung nggih. Alhamdulillah kok pilih putra angkat kalih kandung niku syaratipun pun benten nggih. Mboten putra panjenengan iki ganteng. Salamase nggih. Kelas pinten? Jenengan iki pecaan nggih. Jenengan peksa napa nyuwun piyambak? Nyuwun piyambak alhamdulillah. Nek tetangane wapet di peksa kados bawane kula kolis. Ya menika Video iku. Ada tabane. peksa tuane dipujurak ora menak kolok. Wah. Nggih. Perhatian nggih. Kaya tiga kali keping. Bapak Adi, Ibu nggih. Sehat keluarga kula tampi putra panjenengan. Ngono nggih. Oh, paring ngaji. Oh, dipek iki pi. Kan mudutke bulet apa sih? Dipek lho. Mudutke ketu, Mbak. Gaji. Revino Jakarta. Revino Alfarisi Saputro. Saputro kedua saka nama ayah nggih. Mulai saya pinter. Kula tampi putra panjenengan samangke boten wonten banjir dibanjir laban. Putra panjenengan barke kula ramut kula mong kados putra kula piyambak. Padi Ibu Lutfi Ampun sekolah nggih. Putra panjenengan kenang Revino kula mong samangke jenengan tinggal ampun dengan kebuni dengan mantu wonten dalem panjenengan kula tamong samangke putra panjenengan tak ramut kados putra kula piyambak. Tak neng-neng ki bisa sekolah pinter. Saling kali Bapak Ibu pamit ajeng ruatan ngoten nggih saling. Nah, pinter suwi sekolah pinter. Nah, balik mriki nggih.
sewu ateges kula boten nuntung Bapak Ibu. Kula atur mantuk sumangga lan sumangga. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. anak lanang Revino Alfaridi Sabulo niki bocah kang duweni sumerta duweni lilik bakal tak undangke sedulur papan pemantur ananging basa lembut bangsa halus aja mlayu aja wedi nyoba tadonan supaya amarah kula makmur maina sira badan alus tak cipta badan kasar enggak budal hidup tak bagus. Supaya amarah alwamah lan kowe mau pemainah Sawuh kaki lebih. sira badan halus tak cipta badan kasar kabeh kunjogan aku lanang kok sanggup Sanggup kaki lebih. sanggup jogo ngarep lan durine anak lanang jogo kewetenge anak lanang waktu benahe Kristus anak lanang bakal tak wani jeneng tetengir Joko Dlaku coba ngateni nang pangerten ngono ya niki sing kok omong aja nganti selender coba jogo nganti gede sadurunge sawa omahe Oh, kaki lebih.
Supiah amarah wa amahan kowe mutmainah. Dawuh Kang Legaya. Takon yoga anakku lanang piye dununge nggir kabare coba kene nyedak nggir bocah bagus. Aja wedi matur kanthi gamblang yo nggir. Kang Legaya. Sadare kula matur, kula kalian kadang kula Sopiah amarah alwama. Yo nak bumi samudra pangapunten iki. Iya. Kula kalian kadang kula Sopiah amarah alwama. Diutus Kang Legaya. Diken jaga bau kiwa teng niku nang Joko Jlagur. Nanging kula luput anggone jaga bau kiwa teng niku nang Joko Jlagur Kang. Joko Jlagur sak menika anes Kang Legaya. Anakmu lanang dadak ilamusno. Monggo ana udan dadak ora ana angin dadak ilang musna anak lanang Revino. Senajan tak tangisi sedina ping 7 paribasane loko blabare ludira ora bakal balik. Sing penting sing baku aku padha takon sing padha jaga dur papat mepanter 5 maujud anak lanang Revino. Supiah amarah wa Mahmud Mainah. Waktu dina iki situ kiwon sira bakal takon budal ananging aja balik-balik yen Dursana mau akeh anak lanang Revino. Coba budal nggih bocah bagus. Yen ngono pancen bener anak lanang Revino. Ora dan ranang dadak ditadah klomoso dipudha parpesa kelawan sadaya kang semenik-menik. Supiah amarah mutmainah. Sedulur papat mepanter sira kang badan halus tak cinta badan kasar wektu dina iki. Setu kliwon. Badan kasar angsul po balik badan halus bocah bagus. Masuk. Satrio mandek ngir satrio serwani mbah guguk mangkuta waton gilang-gilang sowandamu malang-malang padunumanu wani klosat-klosot gajel kokrikil malang-malang lir kadiondo mandek ngir bocah bagus. Wong gedhe dhuwur Ene barang pambuh marang aku. Ning tanah Jawa ya kene. Ora ana liya. Ya mung aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Blangsait. Ya ora Dendembong Wijaya. Balik wis wong gedhe dhuwur. Wani ngridul lakuku. Sabang dadi Dasalamamu. dadi sira kang darane Sri Bathara Kala Blangsait. Dasar kepara nyata Wis jamak lumrahe nggih bocah bagus marga catur sak tengah dalan prapatan kon pinakon kowe karo aku. Ora siji loro telu. Kaki legi kang dadi aranku nggih bocah bagus. Welah kalah. Kaki legi ya. Iwas keberan aku bisa duarep karo kowe. Iya. Ya ora ning papan kene. Aku pengen akeh janji. Nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Jadang pangane Sri Bathara Kala Blangsait. Siji enem pintu pamungkas kaki legaya. Pancen bener. Ning kene yo. Aku dinos iki wani mlebu ana sak jroning dukuh cabean desa Papringan kene. Sak jroning dukuh cabean desa Papringan kene ana pawongan sing duwe jeneng Bapak Adijaya Saputra dalah Ibu Lutfi Fatmawati. Bapak Adi dalah Ibu Lutfi kae handuweni anak siji cacahe. Iya pancen bener. Lanang sing ngarani bocah ontang-atik.
sakwise tak tadah dadi kala mangsa. Iya. Tak grimah ora bisa lembut. Tak ulu malang-malang ning korokan. Rasane pedes panas pri. Kuwi apa sebabe kabeh? Sri Bathara Kala gelap said Dasar kepara nyoto. yen sira takon bakal tak jawab kanthi gamblang. Nalika jeneng sira Den Gimong Kami Jaya tadakala masamu kebo sapi kidang menjangan sapi turuti. Tak cidra taranake Sri Bathara Kala gelap said tadakala masamu titisi anak Adam lan Ibu Hawa nanging sing lali-lali sing eling aja kamangsa. Bapak Adi Bulut wis eling marang anake lanang dipasrahke kaki legene gene kenapa isih kudu pangkosa isih kok tadah kala mangsa mula wektu dina iki setu kliwon anakku lanang ora entuk tak jaluk balik dari pendapat Wah, kakek ini barang sugih kedhi bondo. Kowe wani jaluk anakmu sing wis rasa jering waduk kuwi. iya Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gramseta. Jaluk bebono. Apa kesakuh minangka? Sri Bathara Kala gelap said Dasar kepronyata. kaki legi ora bakal menjani apa kang dadi panjalukmu coba aturake kanthi gamblang bakal tak ujuti bocah bagus. Sing tak jaluk gantine anakmu kuwi. Hmm. Raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Iya. Sing nganggo sarwa seta kang aran bintik putih siji cacahe kuwi sing kepisan. Sabayu. Angka loro mori putih sak dedeg mengawe. Angka telu beras sak pitrah bumbu bawang sak cukupe. Iya. Ora esuk ora sore sing dadi panjalaan Sri Bathara Kala gelap saita bakal mbok wujuti dina iki bakal utahke. Sri Bathara Kala gelap said Dasar kepronyata. yen ngono aja kesuwen gelap dene wong tuane loro anakku lanang ora coba nang luake tak amanake budak bagus. Yen mangkono putra sak jangkah tampak. Anakku anak Revino Abaraji kringete nganti sak jagung-jagung tak rewangi godhong lemah tak pengurupno mengurut tak lemahno alhamdulillah nang Pareno Abaraji iso ketemu maneh. Yer aku mubeng ser mlebu sak jroning alas ora ana siramuning delalah alhamdulillah puji syukur kelawan Gusti kang merbe dumadi iso ketemu maneh balik bagus sikile ya isih utuh ya nempel lemah alhamdulillah panjenengan iki anakku lanang sing sejati mergo bangsa alus bangsa lembut bisa mancala putri bebo nang Revin ujug-ujug ning omah rupane kaya anak lanang Revino ning iki aku yakin sejati kenapa mergo nalika lair cenger kenang Revino diselipangi janur kuning kanggo pepalang tulaking bebaya saka wetan kidul loro saujute ana saisining donya iki dadi tebih bebalak sami kala alhamdulillah muga-muga besok ben sekolah pinter iso mendem jero mikul asmane wong tuwa loro titioni gondoyoni puspa tajem gadahe nusuk isi tajem gadahe kamangkuwasa insyaallah somben iso kanggo contoh sing apik ana masyarakat papringan khususipun iso mboko bedil dadi tentara polisi direwangi adel pucuk rambut wong tuane paribasane kanggone anak wong tua ngelih wong tua gendeng goblok paribasane anak pinter somben cita-cita dadi apa nggih Ustad cita-cita harus tercapai dukungan tiang sepuh kekalih manut renjak tansah padha muni gater-gater kaya ana tamu maneh kene nggih Mas Rene
ngantos goblos Mbah. Nah, terus gebes boten batak ajrih boten sumuk niku padungane nggih. Alhamdulillah. Pipine kaya moho Mbah. Tutune sekolah pinter ning ngene nek jalu-jalu boten kena semayani nggih Bu. Nek jalu-jalu boten saged disemayani ya be ora. Ta ora. Nah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula kadosipun boten pangklem nika swantenipun Bapak Adi nggih. Nggih, leres. Bapak Adi Jaya Saputra mijil saking Papringan Cabean. Nggih, Nuwun sewu. Pak Adi dalah Ibu Lutfi Fatmawati sakwarga Karaya sowan wonten danggon kaki legi badhe wonten pigati penapa Bu Pak Adi? Oh, badhe ngejak kondur putrane. Badhe ngejak kondur putra panjenengan tasih emot asmanipun kenang sinten? Revino Alvarezi Saputra. Jenengan beto mangkaten kangge napa Pak? Kangge napa Bu? Sakmenika kagem bebungah kaki legeyek. Kangge bebungah kaki legeyek nggih. Nggih. Ikhlas. Ikhlas. Mobil ikhlas samangke dimakem putra dalah putu kula sepados berkah Allahumma amin. Amin. Mas Kolis tulung dibantu. Saderepun jenengan nyuwun putra panjenengan wekdal menika putra panjenengan ingkang asma Revino Alvarezi Saputra. Kula tambahi Revino Joko Jelagur. Guru Lutfi mangke jenengan sinten wonten ngandhapipun kenal nggih isor bantal saged isor kasur nggih saged selaminipun sepasar dinten sepasar niku 5 hari nggih mulai dinten Setu Kliwon Setu Minggu Senin Selasa Rebo badhe dhuwur jenengan bical Bismillahirrahmanirrahim aku rambuak Zainul Kuning buak sekolone anak lanang kena Revino Alvarezi Saputra teng Lepen luweh abdolipun Lepen wonten toya ingkang mlampah bisa kali kelen sepenting wonten toya nggambarake manah putra panjenengan adem ibu bapak saklarga manahipun adem upami nggih nuwun sewu wong nyunake nang barungan watan yo teng alur udang ampun nggih wong nyunake niku digawe sithik ya cukup akeh ya luwih cukup ning sithik lah nek celengane dhewe alhamdulillah ban gawe nyunatono beras gula turah kana ibu bulan dia anak yatim piatu insyaallah berkah rezeki berlimpah-limpah nggih panjang yuswa ampun coba nggih niki Setu Minggu Senin Selasa Rebo Setu Minggu Senin Selasa Rebo iki badhe dhuwur nggih bucal jenengan apa bapak sareng nggih nganggo sae teng Lepen sepenting wonten toya ingkang mlampah nggih nah nganggo sae teng Kali Gedhe monggo nek diawal monggo diter ngoten nggih ampun jenengan pasrahke Pak Le Budi mong ampun jenengan piyambak tapi bapak ben kenang besok ben sekolah pinter rendang enggal waras anggonipun tetakan mangke dalu nggih mugi-mugi mangkat sunat selamat mantuk ya selamat tebih bebalak samikala amin Allahumma amin lan udah mlayu mlayu nggih mau ngeten iki biasane derek kathah kaya dicokot semut cetil ora lara tenang aku wis semesti ape njaluk sunat ben sumbangane prapra tak itu BMD ora oleh mugi-mugi putra panjenengan dosa putra ingkang saleh mitu dumateng tiyang sepuhipun kekalih saged berguna bagi nusa bangsa lan agama saged contoh ingkang sae wonten ing saben papringan menika saged mendhem jero mikul buru junjung asmane wong tuwa titiyoni gondoyoni puspa tajem tajme gada nusa sitajem gada kama kuwasa aja omong elek arep bapak ibu ya doa adalah penting bagi orang tua surga adalah di telapak kaki ibu nek kowe miso ngomong elek ibu donga sing elek mandi aja ya ape mangkat ngaji sekolah Bu assalamualaikum mangkat insyaallah wong kula sabae uripmu mulya ya sekolah pinter nek njaluk-njaluk aja merkoto karo ibu karo bapak semayan seminggu alah aja alah mergo ibu bapak durung kober
salim kali bapak ibu ben kok bengi sing sunat kok gak lara. Gini ger balik meneh. Isa anake Pak Pentul kowe. Pak Adi, Ibu Lutfi jenengan timbali nggih. Pak Dirin, ger anak kula nang Revino Alvarezi Saputra Joko Jelagur kan. Anak kula nang Revino Alvarezi Joko Jelatur. Gantos Ibu Lutfi monggo. Biar anak kulana Revino Alvarezi Saputra Joko Jelagur. Dalam Bu. Nek ibuke sing banter. Dadi klone kali ibu karo bapak wedi. Ora. Boten nggih. Mangke dalu sampiten berangkat. Sampun diketake. Sampun. Oh, jane watan riyen ditetak. Niki tetak riyen. Tek lampai sebot. Anjen terae bocah tebel niki nggih. Kula boten saged nyangene napa-napa namung saged nyangene selamat. Aneng jenengan ampun maksud nggih tepiki monggo saya ini kula badhe nyebar menang-menang panjenengan. Monggo nggih derek Bapak Ibu teng mriku. Teng mriku Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para bapak para ibu kang Mas Mbak Yu sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hormat sotening ingkang sampun sami rawuh wonten ngandhapipun teratak kerambat kinggil Jeraturotol kakilung Dalu Kuning Dosewu. Kula aturi mendho santawis. Kula pepalangatur Bapak Adi Lutfi badhe nglantaraken kajatun Bapak Adi Lutfi kaping sepindah kula badhe hormat leluhur sampun sumare wonten tanah Pluju, sampun sumare wonten pundi-pundi panepun para nabi, para wali kaki danyang dan pun baru sewonten dusun Papringan Buku Cabean. Ugi kula badhe mari Supiah Maral wa Mahmud Mainah Kakang Hawa Hadiarari. Ugi kula badhe hormati dinten Pitu pekanan gangsal 18 taun 8 Sumawah wonten dinten Setu Kliwon. Dados ing sonten menika kula dipun cepengi arepe imbur dumateng Ibu Lutfi Bapak Adi. Imbur maksudipun badhe ngborake kajatipun dumateng tangga tepalih ingkang sampun sami nonton. Ngemborake dumateng sederek ingkang sampun sami rawuh wonten beras kuning. Bapak Adi sampun ngeningaken kalih Ibu Lutfi wonten ngarsa subhanahu wa taala. Kapan aku iso nglaksanaani buak sami kulone anak lanang Revino Ahlah sampun kabudal saban kalipun saged perbesar barengan kami sakit temak wonten ing Bangstaman. Mugia Ibu Bapak Adi sakeluarga Ibu Lutfi parengan oman rezeki ingkang kathah dalah barokah Allahumma amin. Parengan uman umur ingkang panjang saged momong putra dalah putunipun ngantos saged dewasa saged kaken-kaken inen-inen wonten masjid. Mugia Bapak Adi sampun netepi kewajiban minangka nggadahi nadar dumateng putranipun. Wonten godhong alang-alang dalah godhong apa-apa. Mugia kajatipun Bapak Adi Lutfi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa godhong luwih. Mugia Bu Lutfi Bapak Adi parengono kaluwihan kesabaran, parengono kaluwihan iman tetep wonten ing agama Islam. Allahumma amin. Wonten kupati lepet mbok bilih Bapak Adi Lutfi nggadahi kelepatan dumateng sederek, kelepatan dumateng tangga tepalih wekdal menika dinten Setu Kliwon nuwun ngapunten ingkang kathah nyuwun lubring samudra pangasami. Angka kaping puasan wonten kupati luar dados Ibu Lutfi Bapak Adi wekdal menika pun nggadahi boten nggadahi tanggungan malih putranipun nggadahi sukerta tangateng saben kabucal saben kalinipun. Monggo Bu Lutfi derek nyepeng niki ditarik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mas Amar Lukar. Lukar sereni lukar sami kalani saking Bapak Adi Lutfi saking warga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Bathara Kala Gapsaid sawisana Revino Alvarezi saputra jenengan kula sira njaluk temedan raga kanthi langsung pitik putra mulus berasa pitrah bubu pawon sacukupe kanurut sadedeg sak pengapik kaki legi ora bakal benjani yo nggih ning coba rungokke dhisik sajroning 40 dina 40 bengi yen ana bebaya saka wetan maning ganggu nyane sekundalipun Bapak Adi Bocah Bagus Yen ana bebaya saka wetan tak papak saka kulon tak balik ngetan. bebaya saka kidul wani ganggu nyane sekundalipun Ibu Lutfi Bocah Bagus Yen ana bebaya saka kidul tak papak saka lor tak balik ngidul. bebaya saka kulon Bocah Bagus Yen ana bebaya saka kulon tak papak saka wetan tak bebaya balik saka ngidul. lor Bocah Bagus Yen ana bebana saka lor tak papak saka Sri Bathara Kala Gapsaid dasar para nyata. kiblat maujud kok tatake kok dadani coba mundur tampan ana panjalo Alah tapani kaki lege. Sri Bathara Kala Gapsaid bakal tekan balik papan Paduramu Kidul Kulon sak ngisore kayu Glagarayung tak sangone sareng dupa ateges kembang jeruk raja-raja monggo Mas